Hati-hati, Ji. Kerbau batu alam, Ji. Kan sambat jenter iki po. Iya. Kabeh njuk kowe, Pak. Nanti kabeh. Mangan. Pas iki goleki ya jenter kono. Wis. Leker yo meneh. Ecek. Sopo itu men sopo? Sendar manyul mbeling. Banyak. Nggih. Menyatakan keluar. Menyatakan keluar saka mangkat. Mbah Surip gantine. Sing kulite iso kuning. Awan kadang sana. Ngene ngiyupan ya kuning. Ngisor iki. Ndi? Mau bro. Kuwi rong balok kuwi terus didadekke iki. Iki badang, badang ra nolek. Ya ku segitiga kok, Dik. Aku mau kowe. Lincep pacul kuwi. Berarti pacul iki lincep wis antek kuwi. Etane lemah. Iku etane. Mesti karo kae ora ora padha ngono monyonge kae. Yo. Ya iki lho. Oh, iya. Iki sing dhuwur geremuk lur dadi watu kepruk, watu pondasi. Iki mbahku iki lur, Mbah Wagino. Iki gawe balok iki lur, wah balok iki. Kuandele suwidakan. Gawe sing pabrik lho, gawe batu tempel lho. Proses dikerji lho. Ini wis jero lur, wis jero sesuk. Lemahe diuruk lur, ditatake lur. Tapi odot ya, Le. Apa tebu ya, Le? Odot. Makan pakan sapi lur. Karo singkong. Kotak dadi loro no, Le. Kabutan, Mbah. Telu. Ora kecil ya. Tare ada di loro. Ini wis dadi papat neman. Dadi papat neman. Tokne wae, tokne. Wis tak ketokne, ketorone dadi seni sing kowe dadi papat. Iya. Ini telu wis gede-gede. Yo lek kebaben kuwi. Pacah iki lek cendek-cendek ya. Hah? Pacah. Apa nek aku iki kang arep tuku rong sempat. Gesek lur lemah lur. Engko diceplok ayo lur. Dadi di sini tuh untuk bahan baloknya, untuk bahan batu tempel. Nah, kalau yang biru-biru ini untuk bahan batu pondasi lur. Ini buat teman-teman kita lur. Ini lur. Ya. Itu sih saya lur.
nah sak kliko lho. Sempat. Gua jadi soteng kene ya. Kalau sing ngotot sing ngene. Ya gua soteng ya nek. Ben kondang. Ben viral. Ora ditinggut tonton-tonton ning omah. Gimin sama angkat ini? Hah? Pas Gimin Nukang ya? Nukang Ben Musola kaya? Hah? Ben Musola Nah, boleh Nah, teman Noto Dewi lho dan kancane lho Udah aku ngisar wes duduk lho kok jadi bertipes wian bertipes kok template anak no, bigu anu ini itu kalau kamu sor dia kalau kamu sor oh, yang ditumpuk ini kan iya ini enak lho tiba lagi dong enak lagi dong, arpane. Jagung, kedelai kalau musim hujan lor. Ini lagi musim kemarau lor. Ya begitu lor. Mungkin video dari saya. Dan jangan lupa lor kasih like, komen, subscribe lor. Bunyikan tombol loncengnya lor. Supaya kita nanti bertemu di video-video berikutnya lor. Cukup sekian lor dari saya. Semoga video ini bermanfaat. Ya kita tutup lor. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam pas. Guys, gue sih anu montoris buka guys. Arah metu lur. Lur. Hati-hati, Ji. Terpo batu alam, Ji. Halo.